Petro bukan aku toko. Ono apa ge? Putuku baca bagus aja. Wale-wale ngopo ya? Iman diputus mate ngomong aku di rumah. Yo. Gandeng sampun tumapak perangan. Menika. Mesti sampun cuma wis senopati. Yo sadar dhewe kok mapan. Sing dian tuanku perangan itu mergo pancing. Kepengen bakal njaluk bali negara Gusti Allah. Mongkat ngantos wonten kurban. Ana kurban? Iya. Eyang Utara kalian Eyang Raksasa Sedaya. Sopo sing manteni yen? Senopati Ngastina. Sopo? Rama Mandalaka kalian Paman Durna. Puncaking Gunung Sohini niku napa kan? Kula sampun karep kabeh bukan itu gajah dan semua karo. Lah niku napa Senopati Ngastina? Prabu Sriyantaka kaliyan Durna. Iya lho. Iki aku bakal tumanten. Iki karepe bubar prajurit Ngastina. Lalu benar. Salah itu, kocapo. Santopo dan Sito. Uningo perjudikan mangewu prajurit. Saking negara bermanti odo sanawit. Mantek aji kangelan ngaji ketuk rindu. Suku den dodongaken wonten ing bumi satemah akeh watu-watu kang grundung nempuh marang para prajurit bubaring para prajurit pilot tanpa perang katopeng banjur bandang. Thank you.
Bubar nomor dinasti. Gulku nututi marang Kanjeng Rama tekanan dinasti. Saka ing kraton Mandalaka aku kepengin bakal dadi Senopati. Ora ketang. Nyawa 3 utawa nyawa 5. Aku bareng entoke dangu betiku marang Prabu Dendana sangat. Ini Senopati ini setor. Beda. Bubar para prajurit. Iki ana mantu saka gunung mongko ewon. Nempuh para prajurit nganti bubar karo lawan. Yen mangsan mongko dikarone. Setor. Ilu tanding urung marata. Sore maju. Gitu kan, Pak? Putra Mandalaka. Orang-orang orang gitu. Yo. Arep tanding kiyoso karo Seta, wae ora masak tampil lho. Gua mikir lho. Ndak kok Senopati kaya ora mikir. Soalnya ngomong to, kayak tanding aku ya. Ora sak dulu selaku kowe duwe. Yes, tak paterane. Bocah tuan toto, kasta jemari. Almasaken tumomo jajanira Raden Rukmarata putra Mandalaka. Satemah ngoblak ing Bantala. Ulu dimuncrat Raden Rukmarata sirna maju. Mapan aku mateni Senopati Wirata.
putra tengane mati. Mekaten orang Wan Sangka mati saka tangan. Sing jeneng wong urip ana alam dunya iku wungguh wae Pakarti. Mekaten ora bisa iki ben diuti marang para prajurit tesika. Ayo padha mlayu ana ing Pakuwon Guru itu iki Senopati Ngamata Santaka.